Avita. Ora sampean iki suara tepethuk kok metu anune iki lho. Metu apane? Ora ngarani wong lagi puber. Apa yo mikir lagi puber tenan lho. Oh, Jan Hirman tenan aku. Biyen kaya apa sih, Pak? Yo, goyangno pantatku, Bro. Moh. Ora mbayar nang ngongkon. Thank you.
sik sing gedhi. 10.000 mbayar dalan jeglong apa ya? Pak Lurah iki piye to? Mas Amul iki penyanyi lho. Yo. Yo ditompo. 10.000. Ditompo. Matur suwun Pak Lurah. Siji. Loro. Telu. Sing 20 ndi? Sing 20. Lah kok kowe wong ngemis. Matur suwun. Hah, isek to Mas Percil? Buntute. Aku ngerti aku salam.